Prige Teksturnya, Lentur. Kasar titik. karakteristiknya Wonosobo banget. Heeh. Mantap. Pecinta durian kalau belum pernah kesini Ayo, jangan ngaku ngono. pecinta durian. Apa-apa buak lima memang memang. Hmm. Hmm. Yes. Karakteristik Wonosobo banget. Oke guys, untuk sore hari ini Warta Anyar TV akan kembali buru durian di Ngampel Jurang Selomerto. Ini mau langsung ke petaninya ya, karena kalau harga di petani itu cenderung lebih murah. Dan ketika durian itu sudah sampai di lapak-lapak para penjual. Nah, petani yang akan saya tuju itu masih di Ngampel Jurang, yaitu di Mbah Kasyoto, yang duriannya itu mantul maknyus, legit, buket dan peliket rasanya, tinggal pilih varian yang dikehendaki oleh kita para penikmatnya. Dan sore hari ini saya akan berburu durian yang warnanya itu jambon, teman-teman. Kemarin juga saya beli 6 butir, 2 agak besaran dan yang lainnya itu durian jambon. Yang tentunya rasanya tidak diragukan lagi. Oke ya teman-teman, ini saya masih dalam perjalanan dan saat ini saya berada di Sapen. Dan sebentar lagi kita akan segera sampai di Ngampel Gunung. Ngampel ini ada 2 ya teman-teman, ada Ngampel Gunung, ada Ngampel Jurang. Dan yang akan kita tuju adalah Dusun Ngampel Jurang, Kecamatan Selomerto, Kabupaten Wonosobo. Nah, teman-teman, ini ada yang penasaran ingin tahu nomor WA atau nomor HP dari Pak Kasyoto ya. Tapi mohon maaf banget ini karena beliau orang sepuh dan kayaknya juga penghuni rumah jarang banget sih pegang HP, jadi tidak bisa saya tentukan nomor HP-nya. Akan tetapi untuk tujuan saya kali ini, saya akan mencoba nanti meminta nomor WA atau nomor HP penghuni rumah ya, entah itu anak ataupun cucunya Mbah Kasyoto, karena Mbah Kasyoto sudah jelas tidak HP karena beliau sudah sepuh dan sudah tua. Nah, sebenarnya dari saya berangkat di belakang sana sudah banyak sekali para penjual durian yang saya lewati. Akan tetapi karena saya akan menuju langsung ke petaninya, maka ya ini tadi kita di depan akan belok kiri masuk ke desa Ngampel Jurang. Nah, ini kendaraan saya pelankan maju lagi, masih ada 200-an meter. Kita buka masuk. Ini akan segera sampai, teman-teman ya. Nah, ini kita akan ambil kiri. Nah, saya masuk lewat sini. Kita susuri jalan kampung. Jadi SD Wonorejo yang masuk Ngampel, ya Ngampel Gunung kalau kita kenal. Teman-teman, sini pun adalah salah satu sentra penghasil durian nih. Ini sekitar 500 meter lagi saya akan sampai ke desa Ngampel Jurang. Kalau di video-video saya sebelumnya ini saya sudah sering kali ya teman-teman berkunjung ke Desa Ngampel Jurang. Di samping melihat cara para petani itu memanen durian, juga sekaligus review kan durian-durian yang ada di sana. Nah, saya sore hari ini akan kembali berburu durian yang warnanya itu jambon. Nah, katanya durian itu kalau sudah matang akan lebih jambon lagi, teman-teman ya. Akan tetapi kalau matangnya sedang itu ya warnanya kekuningan. Nah, itu di depan adalah Ngampel Jurang, teman-teman. Ini jalannya curam, turunan tajam. Sudah mulai banyak terlihat pohon-pohon durian, dan di belakang ada pengemudi motor yang berurusan juga. Ini kayaknya motornya Pak Garin nih. Saya berpadukan dengan Ayu Sontak. Ah, enak. Kita hampir sampai kiri, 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 kiri. Cus. Sana kok ora. Iya, kita sudah mau sampai nih teman-teman. Ini tak jalan. Ya, semoga duriannya masih ada dan belum dibawa oleh para bakul. Gini, Bella. Oke. Ini saya sudah sampai. Mas Haji. Oh, baik. Iya. Jos. Nah, bose wis teka. Jawa turun. Ndi? Sing kaya getuk. Jawa. Ini juragane. Wih, montong Jawa. Ya rana, karena ki nyong kan ngecer. Hah? Ini montong Jawa yang kemarin dipetik oleh Mas Nur. Ini baru saja sampai turun dibawa oleh Mas Aji. Sing joko sing kanan dingin. Motong Jawa. Weleh 75 loro kuwi. Nah, ini motong Jawa teman-teman. Si kemarin Mas Nur mati ya Mas? Iya. Yang ini. Habis. Kita akan cek ke dalam yuk teman-teman. Saya akan ngecer ini untuk membuka montong Jawanya. Montong Jawa. Jawa Timur tadi. Jawa Trenggale. Montong Jawa. Ini Mas. Nggih, Pak. Aja ngecer niki. Wis tengah apa tah? Teng-tengan. Kasih apa? Mangke nampun der sing niku jenengan nger mboten purun liyane lho, Mas. Sing niki Sing nika sing nonton. Nggih. iki lato-lato ini Pak pancen. tentara, Pak tentara senengane nika. Oh. Iki ini lato-lato. Lato-lato ting sudah nemu patang gelontung, teman-teman. Ini pating geluntung. Iki nek di bawah. Oke. Kita makan di bawah pohon Kamboja, teman-teman. Ih. Kamboja asal Afrika. Bawah pohon Kamboja yang sekecil kita. Ya, ya, nyaru. Buka lah. Yes. Nah, langsung kita tes montong Jawa Timur, apa? Montong Jawa. Montong Jawa. Bro, Jawa ini ngendi? Putih dene. Mending. Hmm. Hmm. Kang Mas Montong Jawa. Kang Mas Montong. Iya. Kang Mas Power. Yang pikir dicicipi power. Walah iki. Malah barang ini kan so untuk sak isine kok. Walah iku lah acur. Ora provinsional iki. Wah, urung. Wah. Uget. Thumbnail Thumbnail apa iki? Sampai buahnya. Heeh. Nyigar kesasar nggih. Nyigar kesasar. Pokoknya thumbnail Eh. buahnya kesasar ngono, Pak. Montong Jawi ini Upin. Lihat kerutannya. Yuk, diicip-icip yuk. Kode yang tadi Gede. tumpang nanti. Oke. Manton isya siuk bae wis ora dadi iki. Jos. Nah, men tiru tiru tiru. Daging mulus pokoknya. Daging mulus rana balunge. Balunge. Ayo. Jajal, Santai. Ini Mas meriah keji. Kan dicoba. Buka malam. Enak ora kira-kira ora klepat. Nyokot sing akeh benak. Ben kurang strong. Buka satu lagi. Ini. Ini sangar iki. Kurung kena sih lho. Sangar lekor apa ya? Ngeri. Ini masih. Ini lah masuk. Wis kare cengkerem ngono. Nah. Ngene iki. Iki lah. Pas Gila. Kita bener. Ya, ijen. Iki ganteng. Iki jangan cepet. Iki lah. Beri raos nak. Masuk. Baik. Masih. Ini mana? Ini. Oh, loro besis ulangan rika benenge enak era mesti. Urun sing enak ta. Iki final bae Pak. Finalin iki. Iki ki kosong. Ini gede wong lho. Awas, Bang. Mula pracol. Iki Pinggire kowe joli duren papat ora apa-apa. Ini kan ini sempuk ini. Nah, teman-teman yang ingin durian ini hubungannya sama Mas Aji ya. Nomornya Mas Aji ada. Kayak gini, kereket teman. Wah, jos ki. Ini adalah yang bau Sogor Wonolelo juga, Mas Aji. Ini. Jadi mau pakai gor itu harus izin sama ini orang. Kalau tanpa izin ini orang. Nih. Nih, montong Jawa dijamin maknyus mantul. Merketet, merketet, merketet. Wah, buntutnya kayak ekor singa. Oke teman-teman, saya cancel dulu videonya. Saya mau makan dulu, nyaplok dulu ya. Walah, ye. Tetep best iki. Tok besot. Ini kita kayak besot. Itu jangan kabeh lah. Nah, ini makan kayak belah durian nih. Ada itik. Mari saru tok. Nih, mana ngegen ki. Pas karo makan ta. Nyong ora pati ya. Nyong tak ngomong bare. Cepet ngomong. Nih, karakternya mantul, kuning, dagingnya tebal, manisnya celeng, gak karuan pokoknya rasanya. Montong Jawa dipotong. Untar-untar. Wih. Nih, montong Jawa Mbah Kasyoto Ngampel Jurang. Mbah Kasyoto Ngampel Jurang. Oh. Ya, icip-icip sing klitoris. Ya. Sorry, sorry teman-teman. Sasar. Klitoris enak ora iki? Klitoris ora enak. Isinya nih teman-teman. Pahit. Hanya saja. The best ya tetap ya. Ada sedikit luka. Pahit. Pahit banget. Coba. Sing dicangking simbah ki, kanca-kanca. Coba ya, kita cek. Alah, malah busuk Mas. Mati sedikit. Tapi, weh. Coba tak icip-icip. Jos nang. Yakin jos petik iki. Gila jos. Luka sedikit. Tuh, bapaknya panen. Pokoknya setiap rumah tangga di sini panen durian. Mon durian mon liyane enak. Panen pilihannya simbah. Tetap simbah, tetap. Mantep, Bah. Enak kelas karo iki. Ora lebih enak, lebih enak iki. Iki kan durian welas siji. Lebih enak iki pahit. Tapi kan cok ana sing durung dalu. Nah iki kan durian kandel, kan pandes tekan jero matenge. Ya anu tuh durian kandel. Ana sing teras jeroan. Janji pulang apa? Ya. Seret. Blenger. Prigane wis mabuk pa urung? Nek urung mabuk ki maning. Urung. Nek urung mabuk e maning. Iki entek nang dingin, kita buang iki. Entek nang kowe. Biar lek urung mabuk yo setengah mabuk mergane. Blenger. Yo setengah iki. Iki sangar maning. Kak ngapa yo kali rasa nek karo duren tadi. Tapi nek sing Kowe cukup balik. Ana liyonge ka Mas. Opo iki kan nang ngene. Siji tok bae. Nang apa? Nang ora mari ngapa kowe mari sehat. Eh, Bro, duren. Boleh nek karo duren satu. Nek iki langsung yang santai til pancen. Coba kita cek ketebalane. Iki rusakne, ampuh iki mangane. Wih. Kuwi lah jos. Ya, mantap pokoknya. Seret. Teksturnya, lentur, karakteristiknya Wonosobo banget. Mantap. Pecinta durian kalau belum pernah kesini jangan ngaku pecinta durian. Apa-apa lima memang. Isi daging tok. Ya, Ini ora. Wis nyonteni wong iki. Karena ini bayarnya kursi Mbah ya. Oh, lima. Heeh. Ada skor skor sih. Anu nek igen Februari. Eh, igen. Februari ya. Iya. Tekan lebar betah. Masih belum habis satu biji nih. Solid. Tuh isinya luar biasa. Yes. Karakteristik Wonosobo banget. Oke, saya sudahi dulu nih teman-teman. Sudah 20 menit saya ambil video. Ini juga belum kelenger ini, masih mau nambah. Tapi masih ini di sini yang padahal ini baru 5 5 butir yang diolah. Hah? Iya, nangis kasih. Siapa? Ini sudah isi perut sudah agak menolak nih. Wah.